Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkuse kuning sing jawab salam muga-muga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam wite wit cengkeh sing jawab salam muga-muga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah ingkang tansah kawula hormati nuninjing ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Lukman Hakim ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Simbah Kyai Mansur, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Muhammad Hani. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Muhammad Mauludin ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kyai, para bapa kyai, sesepuh, para pinisepuh, adisepuh, kasepuhan wonten ing tlatah Njlamprang ingkang boten waget dalem sepat asma karimipun saestu boten ngirangi raos takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kawula taati nuninjih ingkang dahat kinormatan. Wabil akhos dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Daerah Kabupaten Magelang. Wabil akhos dumateng Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Magelang panjenenganipun Ibu Dian Ekawati Grengseng. Alhamdulillah hadir kanthi langsung. Saya minta tepuk tangan dulu kangge Ibu Bupati. Alhamdulillah kersa nderek rawuh karena alhamdulillah pengaosan dinten menika ugi teng daerah tanah kelahiranipun Ibu Grengseng. Alhamdulillah. Ibu Dian Ekawati Grengseng selaku Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Magelang saha Ibu ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula mulyakaken. Dipun dongake sesarengan Bapak Grengseng anggen mimpin Kabupaten Magelang, mugi-mugi dipun dadosaken pemimpin ingkang adil, ingkang amanah, ingkang jujur, dijauhkan dari sifat dolim, saged beto kemanfaatan kemaslahatan kangge Magelang. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Secang. Wabil akhos dumateng Bapak Camat atau yang mewakili, Bapak Kapolsek atau yang mewakili, Bapak Dan Ramil atau yang mewakili dari Koramil ugi sektor Kecamatan Secang ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pengembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa, Desa Pirian. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Budi Prasetyo selaku Kepala Desa Desa Pirian saha Ketua Tim Penggerak PKK Desa Pirian dan seluruh keluarga besar aparatur pemerintah Desa Pirian, Bapak Sedis, Bapak Kadus, Bapak Ketua KMD, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Pirian, mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken manfaat nambahi maslahat. Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara dan seluruh keluarga besar Jam'iyah Rutinan Malam Senin Pahing, saya minta tepuk tangan dulu dong. Kangge warga Jelamprang ingkang begitu luar biasa, mudah-mudahan sedaya keluarga besar Jamiyah Lapanan Senin Pahing wonten ing Jelamprang tansah dipun paringi sehat, panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat barokah, dipun paringi dzurriyyah soleh solehah, dipun dadosaken mawaddah warahmah wasakinah, sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidia Suryanang Dotul Ulama MWC Ranting Desa Pirian ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang tansah kula ta'zimi. Wabil akhos dumateng pimpinan Muslimat, pimpinan Fatayat, Majelis Taklim se-Pirian ingkang tansah kula banggaaken, mboten supe dumateng GP Ansor ingkang kula hormati, Garfa Garda Fatayat Banser ingkang tansah kula muliaken, mboten supe IPNU PPNU sesarengan Jamiah Maulid Simtuduror ingkang tansah kula banggaaken. Sedaya para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan para donatur dipun paringi sehat, panjang umur, rezeki ingkang barokah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang tesih jumeneng ngadeg mboten keduman panggonan, ingkang sami duduk lemprakan, kepanasan, kipas-kipasan, plus ora keduman snack jajan, mudah-mudahan tetep keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan, sing sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat wal afiyah, dipun paringi ghirah semangat ibadah Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi ndawuhaken malam yashkur qalil lam yashkur kasir. Sapa wonge sing bisa mensyukuri nikmat sing cilik, mangke Gusti Allah maringi nikmat sing luwih gedhe. Amin. Sebelah mriki kok ora amin? Terlambat. Wis gedhe tuwa ndadak diperintah amin. Baleni malam yashkur qalil lam yashkur kasir. Sing mensyukuri nikmat sing cilik, mangke Gusti Allah bakal maringi nikmat sing luwih gedhe Allahumma. Lah ngono, nek semangat kan ngajine suwe. Wa wa khinal kiram Bapak Kiai Hamim, Kiai Hamim. Bapak Kiai Haji Lukmanul Hakim sampun ngendikaaken bilih kula jenengan sedaya urip teng alam donya supados dados tiyang ingkang bahagia. Oh ya ora kabeh diamini. Bahagia niku mboten namung sekedar duwite akeh, mboten namung sekedar badane sehat. Walaupun panci dipun ngendikaaken sak sae-saene rejeki adalah badan sehat, tapi sak awon-awone rejeki adalah bondo donya. Padahal sing jenenge bondo donya ya rejeki, kabeh rejeki ya sae. Tapi ternyata sak awon-awone rejeki adalah bondo donya, tapi sak sae-saene rejeki adalah badan sehat. Alhamdulillah. Bukti nyata TV-ne 27 inch tapi mripate beleken. Nikmat napa mboten? Sofane regine 24 yuta ning bokonge wudunen. Nikmat napa mboten? Sak sae-saene rejeki adalah badan sehat. Ning bahagia niku mboten namung mergo badane sehat, mboten namung mergo berase kathah, mboten namung sekedar akeh bandane. Tapi bahagia niku duwe hakikat kumpulan dari seneng lan selamet. Kula ulang, kumpulane wong seneng lan selamet nikulah wong bahagia. Soale onten tiyang selamet ning ora seneng. Onten juga wong seneng ning ora selamat. Contoh, wong seneng ning ora selamat. Jenengan nembung utang karo Bu Bupati Bu Grengseng. Dalam oh grengseng, ora grengseng. Nah niki mumpung wonten garwanipun Pak Grengseng Grengseng. Cobi tak tanglet. Ibu Bupati kala semanten dalem sampun katimbalan ngaos wonten dalemipun panjenengan, kaleres malah bapak dereng nyalon bupati wekdal menika. Lah sak menika sampun dados bupati. Sering sanget teng Magelang niku tiyang sami bingung napa grengseng napa grengseng. Engko dhisit sabar. Jenengan garwane ora kok ikut campur. Mohon izin Ibu, menika ibundanipun Pak. Siap, nek wonten mik sakjane Ibu Bupati dipun suparingi mik kadosipun kersane masyarakat pirsa. Kula wau kula matur kersane Ibu Bupati menika pidato sambutan tapi kok mboten ngersake. Nun sewu kalih jumeneng mboten napa Ibu kalih nyambut warga masyarakat wonten ing telatah Jlamprang ingkang sami nderek rawuh. Tepuk tangan dulu kangge Ibu Bupati monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang ibu-ibu sedaya. Kepanasan mboten niki? Oh, mboten. Remen nggih enten Ustazah Mumpuni. Sing biasanipun namung napa kita lihat hanya cuma di TV mawon, sakniki sampun kepanggih langsung. Nggih monggo mangke dipun mirengaken tausiah dari beliau, semoga banyak ilmu dan manfaat yang bisa dapat kita peroleh pada pengajian pagi ini. Mudah-mudahan nanti ketika pulang dari sini ilmu-ilmu dari Ustazah Mumpuni bisa diaplikasikan dalam kehidupan sehari-hari. Ampun ilang, ampun mlebet kuping kiwa, medal kuping tengen, mboten nggih Bu? Nggih, tetap semangat. Oh nggih niki kula kok supeh yang saya hormati Bapak Kiai nggih, kalian Bapak Forkopimcam. Ini tadi menanyakan soal nama Grengseng atau Grengseng nggih. Leres Ibu. Oh, nggih, wong jenengan Aduh, sing ini kagungan. Sebenarnya yang lebih tahu ibunya nggih. Oh nggih. Ibunya yang melahirkan. Oh mekaten dan nggih. memberi nama. Monggo-monggo Ibu. Nggih. Kula wakili napa Ibu badhe ngendika ki Mbak? Oh nggih. Jadi konon ceritanya Nggih. Sebenarnya yang benar itu namanya Grengseng. Grengseng nggih, mboten grengseng. Itu ada maknanya nggih, Siap, nggih. Pada saat itu katanya, wong saya juga belum lahir nggih. Pada saat itu Pak Grengseng itu lahir ketika bapakipun nyalon lurah. Leres nggih Bu. Jadi pas suasana itu grengseng, grengseng-grengsengnya, apa ya? Panas-panasnya, semangat-semangatnya. Jadi arti kata grengseng itu semangat. Dan pamuji itu doa. Jadi kira-kira mungkin doa dan semangat gitu. Siap. Nggih. Nggih, pun marem to, Bu? Pun mireng langsung saking sumbere. Ayo mau sapa sing nyalah-nyalahno aku? Terima kasih Bu, beliau tidak membela saya tapi niku makna asli grengseng pamuji. Mohon izin Ibu Bupati, nek cara Cilacap nek wong godhog wedang kok arep engko sik sabar. Wong godhog wedang kok arep umep niku gemrengseng. Nek cara Cilacap arep umep niku gemrengseng. Lah nek umep tenanan kan mumbluk-mumbluk. Lah niku grengseng tenanan nek niku. Dados grengseng niku lagi semangat-semangate, panas-panase nyalon lurah kok dipun berkahi ibundanipun Pak Grengseng menika melahirkan Pak Grengseng. Wong Ibu Bupati mon jarene jare-jare. Wong Ibu Bupati dereng mijil mekaten lahir-lahir. Basane wong kene kasar-kasar jebule. Berarti nyuwun pangapunten, kula kok meriksani Ibu Bupati jan masih kinyis-kinyis nggih, Bu, nggih. Mohon izin, berarti radi berselak yuswa antara Ibu Bupati kali Pak Grengseng. Sekitar 3 tahun. Oh, Nah, makaten. 3 tahun. Oh, berarti pancen wong anggere duwite akeh ki pancen awet enom, Bu, pancen. Tepuk tangan. Siap, Ibu, cara bahagia pasti jadi istri bupati kudu seneng, kudu happy supados napa awet enom. Masya Allah, matur nuwun, Ibu Bupati, tepuk tangan sepisan malih kangge Ibu Bupati, Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Magelang, kersa hadir langsung, bahkan kita sing waune penasaran dadi ora nyalah-nyalahno aku. Saiki percaya grengseng apa grengseng? Nembe kali ini pengajian kok rasane kaya wong padu. Mung gara-gara asma Pak Bupati Grengseng Pamuji, Pak Bupati Kabupaten Magelang. Alhamdulillah sak menika nembe satunggal periode didongake sesarengan Ibu Bupati ndampingi Bapak kanthi sehat, panjang yuswa, dipun jauhaken sikang saking sifat-sifat dolim, iso dados bupati ingkang adil lan jujur. Amin Allahumma. Ana wong seneng tapi ora selamat. Contoh, jenengan nembung utang karo Ibu Bupati Grengseng. Jenengan ngucap, "Lho, kok mawi dadak utange adoh tenan tenggene Ibu Bupati? Wong aku sedulur ora, tangga celak nggih mboten, malah biyen ora melu nyoblos Pak Bupati. Lho, kok kula ken utang kali Ibu Bupati?" Jenenge wong ngembar-ngembar, mantes-mantesno utang mestine kan ya mikir, ki sapa ya sing lagi nyekel duit, kan ngoten. Masa bupati ora nyekel duit kan ya ora mungkin. Jenengan nembung utang kali Ibu Bupati, antuke tindak teng daleme Ibu Bupati kali ketayapan. Ngertos ketayapan? Meneng-meneng ben ora krungu tanggane. Ning miring-miring kaya yuyu kangkang. Dugi daleme Ibu Bupati, panjenengan mboten mlebet wonten ing dalem, mung nglongok ning jendela. Jenengan tanglet kali Ibu Bupati. "Bu Bupati, kula nembung utang arah 100 napa wonten? Nek wonten tulung kula diutangi ngarah 100 rumiyin. Ngenjing nek kula wis adol endhog, insyaallah langsung tak sar utange. Tapi tulung kula nggone nambung utang aja ngerti kali bojone kula nggih." Ternyata Ibu Bupati pengertian karo tangga masyarakat sing lagi kekurangan. Ibu Bupati mangsuli, "Iya, ora apa-apa, Yusartina. Nek nembung namung 100 insyaallah onten. Tapi nek nembunge 100 yuta, kula tak nembung dhisik karo Presiden Prabowo." Akhirnya Ibu Bupati mlebet teng kamar, mundut dompet, jenengan diparingi 100 sesuai nembunge panjenengan. Tangga adoh, ora sedulur, malah biyen ora melu nyoblos Pak Bupati, kok jenengan nembung utang 100 diparingi, seneng napa mboten? Seneng, soale nopo, namanya Anda masih dipercaya, berarti asmane panjenengan teng masyarakat masih baik. Bareng pun nampi 100 tekan ngomah diputerno kanggo butuh. Bareng hari H jatuh tempo jenengan wis adol entog. Jebule ora langsung nggo nyaur utang, tapi malah nggo tuku paketan klambi anyar. Ibu Bupati pancen mboten nagih barang 100, mungkin beliau lupa. Jenengan ra ditagih yo seneng, tapi kan wis wayahe jatuh tempo. Mestine turu ora kepenak, mangan ora enak, tidur nggak nyenyak. Lagi tiduran ben wong ketok-ketok pintu langsung gligah ngadeg. Dikirane Bu Bupati ingkang nagih hutang, jebule malah tanggane ketok-ketok pintu arep balekno centong. Lagi tindakan mlampah badhe nuju teng warung, jane dalan nuju teng warung niku liwat dalem ngajenge Bu Bupati. Tapi mergo jenengan lagi ndek tanggungan, akhirnya muter rada adoh ben ora kepapasan. Bareng muter adoh malah ning dalan kepethuk kali Ibu Bupati. Malah Ibu Bupati ngajak salaman karo jenengan. Walah, atine nyas-nyasan, dadane pating krembut. Padahal Ibu Bupati namung ngajak salaman, tapi karena jenengan duwe tanggungan, akhirnya rasa ati ora kepenak. Niku jenenge enggak bahagia. Sebab nopo? Seneng ning ora slamet. Enten juga slamet ning ora seneng. Mboten gadah utang, ora ana kreditan motor, tapi wayah riyaya Idul Fitri bocah ora ana sing bali ngomah. Malah-malah ning omah beras langka, duit ra nono. Ngerti-ngerti beras langka, duit ra nono, sing lanang badane sehat ra gelem kerja. Lemung plampang, plompong, kedadar, kedodor, lembarak, lemburuk kaya anduk bodol. Ngerti-ngerti ora nana duit, longko ora nono beras, sing lanang badane sehat ra gelem kerja, malah ngarep-arep BLT karo PKH. Ketambahan listrike muni tatit tatit. Niku jenenge selamat ning ora seneng, ya ora bahagia. Mergo bahagia niku ya seneng ya selamat, ya selamat ya seneng. Mula Kanjeng Nabi ngendikaaken arbaun minas saadah, bahagia niku nek kagungan papat. Nah, kula nggih nerasaken pangandikanipun Bapak Kiai Haji Lukman Hakim. Menawi Pak Yai Lukman Hakim kala wau ngendikaaken hadisipun Kanjeng Nabi, syarat bahagia napa kemawon. Lah niki kula nyampeaken Kanjeng Nabi ngendikaaken wong bahagia niku nek duwe papat. Arbaun minas saadah, yang pertama sumber bahagia niku nek kagungan markabun haniyun. Kula ulang, kula ulang. Sumber bahagia ingkang nomor kaping setunggal nggih niku markabun haniyun. Tulis. Markabun, markabun. Sebelah mriki tak tangleti, assalamualaikum. Ibu-ibu ngasta buku napa mboten? Kebiasaan. Beto pulpen napa mboten? Ya Allah, ngajine iki nggawa apa? HP. Pantesan story WhatsApp kebak gambare Mumpuni. Nggih sampun, pancen wis zamane zaman HP, mboten ngasta buku pulpen nggih mboten menapa. Nun sewu bapak-bapak wingking. Bapak ge. Bapak ge. Assalamualaikum. Bapak-bapak ngasta buku napa mboten? Mboten. Beto pulpen napa mboten? Inilah salah satu alasan kenapa wong lanang jarang tak timbali. Soale sekali dipanggil jawabannya nyelentahe adoh. Niki sepisan malih Pak, kula tanglet saestu, bapake ngasta buku napa mboten? Mboten. Beto pulpen napa mboten? Ora nggawa buku tapi beto pulpen. Alah pundi pulpene? Dalem kejagongan. Ranyandak, ranyandak. Pikiranku ranyandak. Sing ora ngasta buku pulpen mboten masalah. Wong kula mboten mucali panjenengan, tapi niat kita eling kinelingan. Ngaten nggih Bu? Kados wau Ibu Bupati ngendikaaken sing kirane kok kepanasen kena bentere srengenge sampai deleweran keringete sampai blobor celake. Kula nyuwun pangapunten ingkang kathah makili panitia saking Jamiyah Senen Paing, nyuwun pangapunten ingkang kathah sing sami benter ngasta payung, payunge diagem mboten napa-napa monggo. Dalem ngaling-ngalingi nutupi sinten? Ah, nutupi merongose Mumpuni. Sing ngasta payung, payunge diagem. Kirane kok wingking mboten saged meriksani Mumpuni mboten masalah. Sing penting suwantene jelas ngaten nggih. Soale ngaji niku ya man arafa nafsihi man arafa rabbihi. Oh nek iso maca karo kemampuan diri, berarti iso maca apa sing dadi kekarepane Gusti Ilahi Rabbi. Contoh, wong jenengan duwe penyakit, Penyakitnya hipertensi, kepanasan meneng bae. Niku ya jenenge ora mastatho'tum, gak menyesuaikan kemampuan. Kirane sing ngasta payung, payunge diagem, ning antuke ngasta payung, gagange pirsa gagange. Anu napa sokone apa sih? Ya iki gagange garane payung ditempelaken pundak mriki. Njur ladi pojok mriki ditempelaken pun. Nah, terus terus. Nah, terus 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 terus. Nah, mali mali mali. Nah, kayak maksudnya nyong. Kersane mboten nutupi sing wingking. Saestu kula nyuwun pangapunten makili panitia. Beliau-beliau panitia sudah menyiapkan segala sesuatunya, tapi apalah daya tangan memeluk gunung, sing rawuh niki melebihi kapasitas. Sing rawuh niki sekitar 3.250,5. Dados nggih wajar menawi mboten keduman tarup, malah lungguhe nggih duduk praktis, bokonge nglemprak sikile atis. Tapi ikhlas nggih. Ikhlas nggih. Mugi-mugi kondur saking menika majelis badane tambah sehat, sehate tambah walaafiyah, keluargane tansah nambahing barokah, do enteng lakoni ibadah Allahumma. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidilillah bi aghlil badri ya Allah, bi aghlil badri ya Allah. Sareng salatullah salamullah ala Toha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Uripe NU tansah selamat, derek dawuh Nabi Muhammad, laku mungkar ayuh dibabat, urip selamat donya akhirat, urip selamat donya akhirat. Selamat salatullah salamullah ala Toha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Kuat iman lan bertakwa, laku syariat nderek aswaja, urip rukun kanthi bahagia, mergo berkah nderek ulama, mergo berkah nderek ulama. Sholawat salatullah salamullah ala Toha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. GP Ansor lan Fatayat Tanfidiyah ugi muslimat, dzikir tahlil ugi sholawat, wong NU ahli tirakat, wong NU ahli tirakat. Sholawat salatullah salamullah ala Toha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Istighosah lan manakib, laku wong NU jujur lan tertib, kuat iman teguh ing prinsip, maca Quran tansah urip, maca Quran tansah urip. Sholawat salatullah. Semangat-semangate maca selawat ana sing ngrasani Mumpuni. Saiki Mumpuni jebule wis ora merongos ya, aku ngerti. Wong loro kuwi aku krungu. Iya pancen saiki wis ora merongos pancen, Bu, ya Allah. Oh wis ayu saiki. Ih ora ayu kepiye dina-dina keramas kok ya ora ayu ya. Bunyai bae dirasani apa malih jenengan ya. Ki wong loro kerudung coklat karo kerudung ungu kuwi sing payungan ki. Ngrasani jere Mumpuni saiki ora merongos. Ora masalah kula lek ngaji ya semangat. Mulane kok diwaosaken sholawat. Wau sampun donga sesarengan kalian akhiral kiram Bapak Kiai Haji Lukman Hakim, lek ngaji diniati ngatur jiwa dandani ati. Mugi-mugi sampai pun acara kanthi lancar manfaat barokah Allahumma. Ini grup rebana dari mana? Oh dari Grabag, saya sawer dulu monggo ya Allah. Lek sholawatan karo gendong anak barang ngono ki ya Allah. Nikilah perjuangan ibu rumah tangga, mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah. Anak-anak kita sing podo ngaji dados laris sing soleh solehah, min ahlil ilmi, min ahlil Quran, min ahlil khair, min ahlil ibadah. Amin Allahumma. Kembali malih, sumber bahagia ono sekawan. Onten pinten, Bu? Yang pertama duweni markabun haniyun, duwe kendaraan sing canggih tur banter. Kendaraan canggih tur banter bukan Xpander, bukan Fortuner. Dudu Nmax, dudu PCX, kendaraan canggih tur banter yo dudu Innova, dudu Avanza. Tapi kendaraan canggih tur cepet maksude Kanjeng Nabi nggih niku duwe tangga, duwe kanca sing bisa kanggo tempat cerita. Duwe sedulur sing iso kanggo tempat curhat. Kenapa? Karena sakniki Indonesia mengalami penyakit mental. Di mana hari ini na'udzubillah min dzalik, summa na'udzubillah min dzalik. Bunuh diri lagi viral, bunuh diri lagi ngetren. Mula ngapunten ingkang kathah pancen duren-duren roti-roti. Biyen yo biyen, saiki yo saiki. Wong biyen niku digambaraken kaya ayam kampung, kaya ayam Jawa. Ayam kampung golek pangan yo golek dhewe, cara Cilacap diumbar kon koreh dewek. Jare mriki koreh napa? What? Ceker-ceker. Ceker-ceker. Sikil ayam namanya ceker. Ayam golek pangan diarani ya. Nyatane ayam lek ceceker niku karo cekere nggih. Nek cara Cilacap koreh. Cara mriki ceker-ceker. Wis aku manut bae lah. Nyeker napa ceceker? Nek nyeker iki ora nganggo sandal. Ayam kampung, ayam Jawa niku ceceker kiambek, golek pangan dhewe, mandiri, sehingga badane awake ayam kampung niku kuat, tahan banting. Mula ayam kampung larang regane. Soale nopo? Mandiri. Beda karo ayam boiler, ayam lehor, pitik sayur. Ayam sayur niku ringkih. Soale nopo? Mangan disandingi, nginum disediani, awake kebak karo zat kimia. Soale nopo? Ben cepet panen. Sing akhire ayam lehor kuwi ringkih, kudanan setitik pilek. Mula kenapa ayam lehor regine murah ketimbang ayam kampung. Lah zaman sakniki kita memang dimanjakan oleh zaman. Lare gadis sakniki kok ora iso mbedakno ndi kencur ndi kunir, ndi laos ndi jahe, ya ora mungkin isin karo mara sepuh. Soale nopo, dimanjakan zaman, walaupun ora ngerti jahe di Laos, karena sakniki wis ana bumbu racik. Asalkan ono masako karo Royco. Ora iso masak, ora isin karo mertua, benten koyok zaman biyen. Kulo ndak menyalahkan dengan keadaan zaman, tapi karena kita dimanjakan oleh zaman, pantes mamon mental orang Indonesia zaman sakniki lagi ringkeh. Wingi onten lare Temanggung saweg sekolah tenggene Wonosobo. Hanya gara-gara urusan pertemanan yang toksik. Nggih niku ora dikonca kancani karo batir lawase. Dhek niku mikir bahwa kancane wis ora setia kawan, akhirnya mengakhiri hidup dengan terjun teng jembatan Serayu, njur akhirnya sedo. Malih wingi teng Mojokerto, Jawa Timur, ada jembatan namanya Jembatan Cangar, di mana tanggal 6 April kali tanggal 23 April tidak ada selang waktu sebulan, pemuda laki-laki tesih enom mengakhiri hidup dengan, ngapunten, bunuh diri terjun dari Jembatan Cangar. Ternyata Jembatan Cangar kui sepen sangat tebih saking pemukiman dan tingginya Jembatan Cangar sampai dasar kali niku sekitar 25 meter langkung, dan isine Jembatan Cangar kaline ora banyu, tapi wadas, bebatuan terjal. Yang tanggal 6 April bunuh dirine, ngapunten, kabar infone niku mergo pingin nikah tapi dereng diizini kali wong tuane sebab ngelangkai kakange sing podo-podo lanang, akhirnya bunuh diri teng Jembatan Cangar. Yang tanggal 23 April antuke bunuh diri, info kabarnya pingin nikah tapi mboten diizini karo wong tuane sebab DE milih wong wedok rondo manak siji. Mboten diparengaken kali wong tuane, ngadeg kali pandangan kosong, njur terjun tenggene Jembatan Cangar, tiba ngenangi watu makbek, langsung mati tekan sakprene. Maaf, nyuwun pangapunten, bunuh diri itu bukan solusi, baik legal ataupun ilegal. Mulane maaf, sebobrok-bobroke pemerintahan Indonesia, jenengan kudu gede syukure. Ora usah mikiri MBG, ora usah. Mumpuni lagi viral. Gara-gara MBG lambene dicekal. Orang ngeritik namung memonitoring, katanya Indonesia kan negara demokrasi. Dari rakyat untuk rakyat. Kok kirange, nun sewune, ada program yang kurang sesuai, kan masyarakat boleh mengelingkan. Nggih, Bu, nggih. Ning jenengan ra usah mikir MBG, lagi mumpuni bewis ditegur ora oleh. Apa maling jenengan ibu rumah tangga, lambene mumpuni be rem langsung. Arep MBG mung jatahe angsal keripik tempe telung ler yang ngono. Arep basi ya silahkan, wis ora urusan aku. Ning kula ngajak masyarakat Indonesia tetep kudu gede syukure karena di Indonesia pertama tidak melegalkan nikah sesama jenis. Ora usah dodoh teng benua Eropa, masih di Asia Tenggara, Taiwan mawon tesih sampai hari ini melegalkan nikah sesama jenis. Yang kedua, sak ora-orane duwe duit wong Indonesia, umpamane kok hari ini kepemerintahan rodo kurang adil, tetep kita kudu gede syukure karena alhamdulillah pemerintah di Indonesia tidak melegalkan eutanasia, suntik mati yang secara legal. Soale nopo? Bunuh diri baik legal ataupun ilegal, ngendikane Gusti Allah, aisu rahmatillah, mutus rahmate Gusti. Ora percaya dina ngesuk temen. Mula jenengan nek ana masalah, jenenge wong urip ya ana masalah. Jangankan sing pun berumah tangga, esi jomblo, tesi gadis, tesi dhewean, yo duwe masalah. Tapi nek ana masalah tulung aja dipikir sedina langsung rampung. Rampung. Nek dipikir sedina langsung rampung, esuk mikir apa? Dicicil nggo ngisuk meneh. Cerita karo kanca, cerita karo tangga, cerita karo sedulur. Karena walaupun salah satu kunci pikantuk swarga adalah aisu, kok aisu. Kunci rahmat, kunci swarga nggih niku salah satune wa kitmanul musibah, menyembunyikan musibah. Tapi nek jenengan kok ana masalah, kok rada pikirane berat, kepingin urip bahagia, ya kuwi duwe markabun haniyun, duwe tangga kanca sing bisa kanggo tempat cerita. Ning antuke cerita nggih kalih tiang-tiang ingkang saged njaga amanah. Aja critane karo wong-wong lambe tumbak cucukan. Lek jenengan kok lagi diceritani karo tiang sanes ana masalah sepisan, aja banding-bandingno perkara. Kadar ngono kuwi tok be. Cemen sampean ki aku lebih parah ketimbang uripe sampean, aja kantun dirungokke mawon. Soale napa, mentale wong ki dhewe-dhewe. Wonten tiyang gedhe dhuwur lencikir kuning, irunge bangil, mripate belalak, kulite putih, irunge mincis, lambene tipis, kumise jlabet kaya tambang dadung sapi. Tapi keomong sithik karo tangga langsung mikir, rambute rontok, ora gelem metu ngomah. Wonten. Awake kaya preman wong awake kebak tato. Lengan kanan tatone gambar tekek. Lengan kiri tatone gambar kadal. Dadane tatone gambar sapi, wetenge tatone gambar boyong, ngisor weteng tatone gambar ula, ndase nang ngisor kloget-kloget. Ulane ngaji kok pikirane mriko-mriko. Awake kebek tato, tapi hatinya Hello Kitty. Keomong sithik karo tangga langsung stroke, gering taunen, ora metu ngomah. Ya pirang-pirang sing sipate ngoten. Mula mentale orang kuwi dhewe-dhewe. Nek jenengan kanggo tempat cerita, pertama aja banding-bandingno perkara. Yang kedua, kantun dimirengaken mawon ben mriko atine lega. Yang ketiga, ora usah nambah-nambahi pikir. Soale nek jenengan kok dicurhati karo wong rumah tangganan perkara masalah suami istri, ana wong wedok curhat karo sampean nembe ditaboki karo sing lanang, nembe dikamplengi karo suamine. Kok jenengan dicurhati ngucape, "Wah, nek aku dadi sampean tak pegat bojone sampean." Estu tenanan, ana wong lanang kok wis main tangan cerek mawon. Akhire wong wedoke dikandani ngoten niku tekan ngomah langsung ngurusi berkas. Bareng arep cerai tapi dalune maaf dikeloni sik karo suamine. Walah, jenengan sing matur kon cerai malah gigit jari. Mula nek diceritani karo wong berarti tandane jenengan kuwi adalah kanggo tempat curhate, kantun dimirengke mawon. Wis diceritani, dijaga amanahe, aja diceritak-ceritakno karo tangga. Soale jaman seniki hidup bertetangga, tanggane susah dheweke bungah, tanggane bungah dheweke susah. Akhire kathah terjadi wong-wong lambe tumbak cucukan. Wonge kerudungan tapi lambene ember. Wonten teng mriki kados niku. Kerudungan tapi lambene seneng adu-adu wonten. Wonten. Mangkat wonge mangkat. Wonge mangkat. Kerudunge warna napa? Warna abang. Warna ungu. Baru kali ini ana pengajian bonyaine nggo tumbal. Untung aku wong ora tersinggungan. Jajal nek aku tersinggungan mikir tak gletakno tak tinggal mulih. Wong amplope wis tak tampani. Kadang-kadang mulut tetangga niki pancen ganase luar biasa. Wong ngerti-ngerti anake tangga puluhan tahun durung nikah, bukannya didongake dicarikan solusi digarekno jodoh, kok liwat dirasani ih prawan tuwa. Bareng wis entuk jodoh bisa nikah, tanggane kondangan karo ngrasani. Jarene kuliah tekan sarjana. Bareng bocah kok entuke mung santri lah ya mung kedadar-kedodor sarungan tok. Dirasani. Bahagia dhewe-dhewe, wong keluarga yo masing-masing kok. Tanggane nganti puluhan tahun durung hamil dirasani meneh. Puluhan tahun mbok ora meteng-meteng. Ketara sing lanang ora urip. Bareng wis bisa hamil lewat ikhtiar doa, ikhtiar medis, bareng iso meteng, bayine metu lahir babar, tanggane tilik bayi karo ngrasani lambene ora mirip bapake. Wonten wong lomba lambe tumbak cucu kan wonten. Ora usah takon ngrudunge warna apa. Ujung-ujung aku meneh sing nggo dadi tumbal. Trauma, aku trauma. Mula kula jenengan duwe lesan kok diceritani karo tiyang sanes, makan jaga amanah aja dicerita-critakno karo tiyang sanes. Merga napa? Kuncine swarga salah satune adalah wakit manul musibah, menyembunyikan musibah. Mula nek wis diceritani karo tanggane aja disebar luas, malah justru didongake ben masalah endang enggal rampung kanthi berkah. Allahumma. Sithik-sithik ra ketara, suwe-suwe dadi cetha, kaya wong tumindak dosa dilakoni saben dina. Dosa lantaran omongan, lantaran kuping lan mata, kadang-kadang ra kerasa merga kabeh wis kulina. Yo nyambut gawe, nyambut gawe. Maulana ya Maulana ya Sami' du'ana, Maulana ya Maulana ya Sami' du'ana, birahmatika ya Rabbi la taqta rajana, birahmatika ya Rabbi la taqta rajana. Maulana ya Maulana ya Sami' du'ana, Maulana ya Maulana ya Sami' du'ana, birahmatika ya Rabbi la taqta rajana, birahmatika ya Rabbi la taqta rajana. Sing ati-ati kelawan waspada, menawa sira do ngobrol karo kanca, ngrasani tangga ngojah alane liya, kadang ra rumangsa awake gawe dosa, asik omong-omong karo ngrasani apal kabeh nganti ra sadar amale banjur kecolong. Maulana ya Maulana ya Sami' du'ana, Maulana ya Maulana ya Sami' du'ana, birahmatika ya Rabbi la taqta rajana, birahmatika ya Rabbi la taqta rajana. Sallu ala Nabi Muhammad. Bareng disawer munine tambah kompak nggih Bu nggih. Alhamdulillah sawer meneh didelok dhisik aku lek nyawer piru. Kelas aku nyawer 100 ya ora pantes. Wong gaji Pak Lurah pirian sebulan karo amplopku sepanggung ya gede amplopku. Nun sewu Pak Lurah, ya Allah. Ngomong-ngomong Pak Kades, Pak Budi Prasetyo sudah berapa periode Pak Lurah? Ana duwe setunggal. Pantesan si gering ireng anake ya, Bu, ya. Nembe setunggal periode, saking geringe kaya memang durung balik modal panjenengan. Kanthi sabar nggih, Pak Lurah, ya Allah. Kepala desa hari ini jan lagi prihatin sangat. Wis bengkoke sepira ora, gaji yo sithik, malah kon gawe koperasi merah putih. Sabar nggih, Pak Lurah, nggih. Mugi-mugi panjenengan sampai punane anggen dados kepala desa dipun paringi sehat, dipun paringi dados lurah sing adil, sing jujur, masyarakat sing padha guyub rukun, Allahumma. Kembali malih bahas, mau apa ya tekane? Nek dadi tempat cerita kantun mireng kemawon, rasah nambah-nambahi pikir. Yang pertama, karena sumber bahagia duweni markabun haniyun, kendaraan sing canggih tur banter, ya kuwi duwe kanca, duwe tangga sing bisa tempat cerita. Niku yang pertama. Yang kedua, sumber bahagia nggih niku duweni darun wasiun. Saya ulang, sumber bahagia yang kedua kagungan darun wasiun. Duwe omah senajan gede sing penting apik. Bupati, Ibu Bupati nderek ngujeng. Berarti lek ngaji niki do tenanan. Jiwa ragane fokus. Piye Mumpuni lek ceramah? Duwe omah najan gede sing penting apik. Ya iyalah. Ya heeh. Ketimbang duwe omah wis cilik gubuk reot, angger udan gendenge bocor, daya ngetan cagak ngulon ning tanggul kali meneh kiamat. Kan mending duwe omah gede apik mewah, fasilitas lengkap, gampang ngantuke ngatur. Akhire ibune manggut-manggut tapi karo mikir. Berarti nek ngono kuwi Islam itu materialistis dong. Berarti kalau begitu wong Islam harus dadi wong sugih dong. Berarti aku kudune kaya ibu bupati duwe bojo sing sugih dong. Kalau darun wasiun sumber bahagia duwe omah gede tur apik dimaknani, apa anane letterlek begitu? Boleh. Wong Islam memang kudu sugih ben bahagia. Tapi ternyata duwe makna majasi. Darun wasiun omah gede tur apik ya kuwi makna kiasannya adalah duwe ati sing jembar tur ati sing suci niku sumber bahagia. Karena nek atine apik, dodone lapang, najan omahe mung sepetak, suami mung buruh tani, istrine dina-dina mung matun, sedina-dinane paling ana duit 80.000, tapi anak do kon ngaji manut, kon sekolah do manut, karo wong tua ngormati, suami istri rajin salat, dikire ora ketinggalan, istrine konaah nrimo ing pandum, omah senajan mung sepetak tapi rasane jembar. Beda karo wong sing omahe gedhe mewah magrong-magrong tapi atine cupet. Omahe megah nganti lantai 26. Bojone ayu, bokonge semok, semok, denok, denok, montok, montok, nganggo kol-kol kubruk sekalian. Skincare tercukupi, wali sing njlantir kaya celurit Madura. Ning suami istri dina-dina tukaran bae. Padudonan bae. Bae napa wae nek mriki? Oh, wae. Ora bae. Ya baleni padudonan. Suami istri dina-dina tukaran. Turu bareng kungkur-ungkuran. Suamine nengen sing wedok ngiwong dina-dina adu bokong. Turu bareng ora pernah akur mangan ya ora pernah rukun. Isine dahar bukannya mangan sego malah ngletak piring. Sing lanang ngoceh jengkel emosi nendang lawang lagi nyekel piring emosi muncak-muncak. Sing wedok malah nambahi pateni wae iki nyong pateni iki. Tak paringi pirsa ya, Bu. Wong lanang kenapa nek jengkel niku kok nendang lawang? Dan rata-rata wong lanang jengkel kadang yo banting barang sing lagi dicepeng. Kenapa? Secara ilmu psikis Wong lanang kuwi mikire 80% pakai logika. 20%-ne nembe nganggo rasa. Itulah kenapa wong lanang nek ono masalah biasane meneng. Soale wong lanang ngerti cerita karo istri malah disentaki. Cerita karo tangga malah dipoyoki. Akhire wong lanang nek ono masalah dimpet kiambek. Akhire paling mundut kunci motor, helman, naik sepeda motor, lungguh ning ngisor irigasi karo udut kelepas, kelepus. Ngolet utangan ngendi maneh iki ya. Wingi utang karo Lurah Budi Prasetyo durung disaur utang. Wong lanang paling mikire ngoten, beda karo wong wedok. Wong wedok ana masalah mesti rata-rata cerewet, meluapkan isi hati. Kenapa? Wong wedok secara ilmu psikis 80% mikirnya pakai rasa. 20% baru pakai logika. Berarti wong wedok bodoh ora? Wong wedok cerdas, wong lanang pinter. Cerdas niku karena instingnya yang diasah. Pinter niku karena logikane sing diasah. Mula wong wedok perasaane tajem, landhep. Suamine pamit mangkat kerja kok menggoke maring omahe rondo. Sing wedok teng dalem krasa. Kenapa? Instingnya biasa diasah. Mula wong wedok duwe kekurangan sekali nesu jengkel, lek ngucap kaya knalpot bocor. Opo be disampe-sampekno? Ki wong wedok masalah cilik be dicomprangaken kuwi knalpot bocor. Lah wong lanang kudu ngerti nek sing estri kok empun kakean omong, wis berucap nganti 62 kata. Sing lanang aja nyatroni. Ngerti-ngerti sing wedok lagi ngecomprang malah sing lanang takon, "Bu, duit sing wingi apa esih?" Lek jawab tambah-tambah 50 takok-takokno. Ngerti dhewe siki duit 50 wis ora payu, Pak. Kayak bocah sekolah njaluk bayaran. Sepatu tas pada bodol barangan aku isin pak gone muslipatan celak bedak gincun teng kabeh selege sentak rafiani malah kae iki aku nggone bombon dapur lang aja gula jabra micu yang tek prentek babar blas malah kutangku siji-siji netok rawi lengene pedhot besampen durung teles ganti kok takon desinge siapa ora. Pengalaman pribadi, pengalaman pribadi. Ya kula niki ya wong wedok akeh omonge ora mung lagi ceramah. Bareng wis mbojo sakniki Bu ya padha karo sampean. Ono masalah mesti ngecomprang wingi tanggal 2 Syawal. Sakniki kan kula wis ora dadi wong Cilacap. Sakniki kula wis dadi tanggane sampean. Plat nomere ya padha karo sampean. AA. Mergo wis nderek teng Temanggung, nderek Moro Sepuh. Akhinal kibrang Romo Kiai Haji Usman Ridho ki cilik ireng merongos kaki mantu kiai. Ibu bupati batin bocah kok kemenyek tenan. Kadar mantu kiai pe pamer. Saniki kula wis ora dadi wong Cilacap, kula nderek dadi wong Temanggung sak KTP-ne, sak plat nomor mobile AA. Karena hari ini saya sudah mengintili suami. Mengintili kan asal kata dari ngintil. Berarti bahasa Indonesia ini mengintili. Akhirnya nek Syawal tanggal 1 kula nderek teng Temanggung. Tapi mangke tanggal 2 Syawal kula wangsul teng Cilacap. Kados kala wingi malam 2 Syawal kula wangsul berdua kali suami karena supire kula ya padha duwe keluarga ya mesti riyaya dhewe-dhewe karo keluargane. Namung berdua kula kali suami Cilacap Temanggung niku sekitar 3 jam nek dalu. Tapi nek siang ya 3,5 jam sampai kadang 4 jam karena teng Kretek mriko biasane macet. Akhirnya bareng dugi Selomerto Wonosobo bojone kula niku ya ben mboten ngantuk kali buka cerita. Dugi Selomerto niku nek Wonosobo kan terkenal wulan Syawal karo balon-balon lukis niku. Lah bojone kula buka cerita, "Oh Dek, ke ning dhuwur ana lampu balon." Karena kelip-kelip warnane ijo. Lah kula nengok, balon kon lampune ijo. Balon ya mesti warnane abang, kuning, oren kaya geni. Soale napa? Ana asap sing kanggo ngisi balon ben balone mabur. Berarti ya lampune ora ijo, lampune kudune abang kaya geni, soale ana delese. Kula matur kados niku kali bojone kula. Lah bojone kula takon, "Lah deles ya apa?" Bojone ora ngerti deles. Akhirnya kula mikir, oh iya ya, Cilacap Temanggung mesti basane benten. Lagi satu provinsi mawon antara Ngapak karo Ngapak, Cilacap kali Tegal benten basa. Akhirnya kula kemutan, ya berarti ora ngerti deles mergo perbedaan bahasa. Mosok deles ora ngerti deles kuwi sumbuk nika sing biasa ning kompor hok. Lah bojone kula takon, "Lah kompor hok si kompor nopo?" Ora ngerti. Lah teng mriki kula mikir, kula karo bojone kula niku padha-padha ngumure kelahiran 95. Mung luwih tuwa bojone kula 7 wulan. Bojone kula bulan Maret, kula September. Lah kula batin, mosok saumurane aku kok ya ora ngerti kompor hok. Tapi kula kemutan meneh, oh iya, anake wong ora duwe karo anake wong sugih kuwi beda pancen. Masa kecil saya ini anake wong ora duwe, dadi yo ngerti banget sing jenenge kompor hok. Karena mbiyen kawit cilik wis biasa dikengken karo ibu kon tumbas lenga latung nganggo drigen, drigen Bu. Lenga napa? Lenga mambu. Ora mambu lenga. Lenga mambu. Lenga latung, lenga tanah. Lisah tanah cara mriki. Lenga mambu. Minyak tanah nggih. Kula mbiyen dikongkoni karo ibu niku mesti karo nggawa jerigen. Jerigene mesti nek mlaku tak duk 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 ngono kuwi nganggo dengkul, kaya yo anak-anak seluruh Indonesia yo ngalami niku. Padha kali jenengan. Lho bojone kula anake wong sugih sing apa-apa wis tersedia ya ora ngerti ana deles barang kira ngerti. Sampai kompor hok ya ora ngerti. Akhirnya kula ngucap, ya aku sabar to. Deles niku basa Indonesiane sumbu. Cara mriki napa? Sumbu. Ning aku kan ora ngerti, akhirnya kula ngucap karo bojone kula, deles kuwi sumbu. Lah basa Jawane sumbu nek cara Temanggung napa? Ya sumbu. Kula mosok ora kreatif temen. Bahasa Indonesiane sumbu cara basa Temanggung sumbu, sumbu. Lah gara-gara sumbu kula jengkel tekan Cilacap. Padahal isuke nggih nembe njaluk ngapura mung gara-gara sumbu jengkel aku. Dikirane jenengan tok sing ceramah ya padha ngono kuwi. Karena napa wong wedok 80% mikirnya pakai rasa. 20% nembe nganggo logika. Aku ya wedok padha-padha wedok. Dadi ya sami karo jenengan, ning kula titip pesen, nek tiyang estri jengkel kathah omonge, tapi nek ana wong lanang nesu kok wis nendang lawang, kok wis nyekel piring, jenengan aja nambah-nambahi pikir. Ngerti-ngerti sing lanang wis nendang lawang malah sing wedok nambahi pateni wae iki nyung pateni iki. Aja dadi-dadi masalah. Mula nek suami istri walaupun omahe megah, mobile kathah, anake pinter-pinter, tapi kok nun sewu suami istri dina-dina tukaran wae, padudonan, selisih paham, grundengan. Jangankan malaikat rahmat, bocah pun ora betah teng dalem. Mula terkadang ada anak kandung, bapak ibunya masih sehat, ora cerai, ora ana sing sedo, tapi anak niku rasane kaya yatim piatu. Kenapa bapak ibunya tidak bisa jadi contoh sing apik, dina-dina omongane kasar. Mula kenapa ngendikane Imam Al-Ghazali, anu niki ngajine sampai jam pinten? Jam 2. Jam 2 siang. Oh, berarti sholat duhure 2:30. Oh, modele wong Jlamprang. Sholat duhur 2:30. Pancenen ya mudah-mudahan sampai purna asar, purna asar. Purna acara saged selesai kanthi lancar, mboten wonten alangan satunggal pun menapa Allahumma. Imam Al-Ghazali ngendikaaken la yadkhulul malaikatu al baita fihi kalbun, malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesih ono asune. Maaf ngapunten. Saya ngucap asu tidak dalam rangka lagi kasar utawi saru. Kula nyampeaken pangandikane Imam Al-Ghazali. Saumpami kula kok ngucap asu rada kasar, ngapunten, basa aluse asu nek cara njlamprang napa, Bu? Ah, segawon, kok sego kucing. Sego kucing kuwi manggone ning angkringan kok sego kucing, segawon. Basa aluse asu niku segawon. Basa Indonesiane kuwi anjing. Mbasake teng lare alit niku mbaung utawi guguk. Nek basa Jepange kuwi kirik. Lho tak paringi ngertos kok ora percaya sampean. La yadkhulul malaikatu al baita fihi kalbun, malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesi ono asune. Jebule ngapunten ingkang kathah, ini bukan makna lafdi, tapi niki makna maknawi. Ternyata rumah yang dimaksud kali Imam Al-Ghazali niku bukan bentuk bangunan gedung rumah. Dan asu sing dimaksud kali Imam Al-Ghazali dudu baung kirik anjing guguk, tapi asu sing dimaksud kali Imam Al-Ghazali adalah kotore atine menungso, najise atine menungso. Dadi la yadkhulul malaikatu al baita fihi kalbun, malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam hatinya manusia nek atine menungso tesi ono najis kotore asu. Maaf ngapunten, sak najis-najise asu, jangankan air liurnya, jangankan dagingnya, wulu telese asu niku mengandung najis. Tapi ngapunten, sak najis-najise asu esi bisa disuceni pakai 7 basuhan air yang salah satunya dicampur dengan tanah. Artinya sak najis-najise asu esi bisa disuceni, tapi najise atine menungso arep karo apa antuke nyuceni. Maaf ngapunten, napa najise atine menungso? Sifat sirik, iri, dengki, pamer, sombong, gemedhe, kuminter, kementu, sumugi, kumayu, gumagah, pelit, medhit, betitil, bakhil, kikir, kucren, jelantir, kaya upil kudanil. Tepuk tangan sik. Oh, iki ngomong ngono kuwi angel nggone ngracik kowe. 3 dina 3 wong ora merem nggone ngapalno. Oh. Makane larang, makane larang. Anu Pak Panitia niki amplope Mumpuni pancen larang. Pak Panitia mboten ngucape mboten. Amplope ora larang, isine. Ya muga-muga kena kanggo sangu ibadah Allahumma. Malaikat rahmat, anjeh. Anu Bu, nderek langkung niki Mbah Kakung dipun paringi berkah. Monggo monggo. Oh badhe pipis nggih ya Rahman ya. Panitia niki banser tulung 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 niki ya. Mbah Kakung niki Pak Panitia nyun sewu. Tamu undangan niki badhe teng kolah rumiyin. Monggo monggo. Anjing mboten menapa, Mbah ya Rahman. Nganggo risto pancen ngene iki rasane ya. Mlaku wis senggayangan ngene iki ya. Tulung paringi mergi supados dipun bantu rumiyin kali panitia. Nggih panitia, monggo-monggo tulungi tulungi ya. Nganggo risto rasane kaya ya. Sampeyan rasa guyu. Jenenge wong nom kan durung pernah tuwa. Sing tuwa wis pernah nom. Ya langkung kathah ganjaran pahalane ketimbang kula jenengan sing posisi padha nom. Soale ngendikane Imam Syafi'i, nek mriksani kok enten tiyang langkung sepuh jenengan ngucap, "Oh, berarti niki luwih rumiyin islame ketimbang kula." Berarti ganjaran pahalane luwih akeh ketimbang kula. Mriksani wonten tiyang langkung enem jenengan ngucap, "Wah, lek lair dhisik aku, mesti dosane ya luwih kathah kula." Kuwi wong ngandhap asor ben ora kemaki. Njur mriksani wong sepuh malah diguyu ya Rahman. Nganggo restu rasane ngene iki ya. Oh, mangkat wis nguyuh, esih kepengin nguyuh meneh kene iki ngangger restu iki. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi. Ngangger didawakne ngumure kowe dikurangi nikmate. Mula kula mau jane ya nggone ngaji mangkate wis rada gasik. Jebule balik meneh nyang omah wong nganggo kathok kuwi angel banget dinggo ya. Bisane nganggo kathok angel dinggo, lah wong anu bolongan siji nggo sikil loro. Pantesan keserimpung-serimpung bae ya. Wis sampean ngeproki apa? Mirip-mirip. Jenenge tukang ceramah kudu pinter cerita. Ora pinter cerita ora payu. Mula aku sedina ping 3. Sallu ala Nabi Muhammad. Kembali malih kersane Mbak Kakung sak mangke ken pinarak wonten panitia mawon, nek liwat mriki meleh engko dadi masalah meneh. Kok mumpuni nirok-nirokke meneh. Tekan apa mau ya lagi bahas penting banget ki mau. Kok asu-asu. Ya bener sih lagi bahas asu. Malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam hatinya manusia nek atine esi ono najise. Saestu lho kula mboten nyeramahi jenengan. Kula nggih ngelingaken awake kula dhewe. Kula niki ya atine kotor. Kula walaupun dina-dina ceramah ngaji atine ya ana najise. Wingi kula nembe mon ditegur. Kula ngaji teng Banjarnegara, mampir salat asar sujud teng gone pom bensin Mandiraja. Mandiraja niku terkenal pom bensine banyune adem banget. Musolane ya adem banget soale ana asene. Ya mulane akhire kula ketagihan salat teng mriku. Wektu niku kula mangkate saking Cilacap, dadi supir asisten saking Cilacap. Kula ajeng wudu, asisten kula pamit badhe teng kolah. Lah badhe pamit teng kolah, kula akhire wudu rumiyin. Pas badhe wudu niku kula sumerep wonten mbah-mbah saumuran mbah wau ke sing liwat kae mau. Nggih, kayake tak pirsani praupane kok kaya wong ora duwe duit banget. Mergo ngangge celana 3/4, ngangge kaos oblong, topine mon topi lusuh sanget. Sing akhire kula memperhatikaken jebule piyambake niku mbeto buntelan kresek warna cemeng. Kula penasaran, tapi piyambake mboten ngertos kula sedang meniteni dan menengeri. Setelah kula titeni kula amati, jebule piyambake niku buntelan kresek ireng isine celana panjang. Badhe nggo salat. Kula keranyas teng ati. Oh, berarti ki wong ngerti bab sesuci, nyambut gawe nganggo petelesan tapi bareng sujud ngangge celana bersih. Akhire kula ning ati, yah iki wong sing kudune nampa sebagian amplopku. Kula cepet-cepet wudu, kula lajeng salat. Bareng kula salat, asisten kali supire kula nusuli. Akhire tak pirsani tiange nembe badhe salat amargi pun sepuh dados alon-alon. Akhire kula enteni karo maca waqiah. Nembe maca surat waqiah sepisan, tiange pun badhe selesai, akhire kula langsung teng mobil mundhut arta. Disusuli karo asistene kula. Pas kula kerudekan mundhut dompet, asistene kula niku ngertos. Biasane kula maringi arta teng asisten njur diparingaken karo tiang sing kula maksud. Karena ngapunten kula nek maringi sedekahan mboten langsung pakai tangane kula. Biasane kula wakilaken kali supir utawi asisten. Karena sepisan kula kuatir sing diparingi kok ngertos sing maringi mumpuni, dikirane lagi pencitraan. Kula kuatos dikirane kula sing maringi dalam rangka lagi nyalon bupati utawi nyalon gubernur. Maaf ya Ibu Bupati, yang memang seperti itu konsepnya teng Indonesia. Akhirnya mulane kula praktekaken karo asisten supire kula. Bareng kula lagi mundhut arta, asistene kula nusuli, Mbak mumpuni sek napa? Niki lho Mbak, tulung artone kados biasa. Paringaken kali tiang sing kula maksud nika mbah-mbah teng ajeng musala sing nganggo topi lusuh, kula matur ngaten. Tapi asistene kula ora kaya biasane, langsung enggih tapi niki dadak njawali. Mbak mumpuni ki. Wong lanang sing ning ngarep musolake aku weruh semata-mata. Nguyuh ora cewok Mbak mumpuni. Loh, kok jenengan ngertos? Ngerti, wong kula weruh semata-mata nguyuh ning tempat wudune wong wedok. Mosok? Heeh. Tak sentak teng kula. Mbah, ki tempat wudune wong wedok. Nguyuh kok main ning tempat wudune wong wedok, tanggor-tanggorno barang maring tembok ngono kuwi. Ki lho, toilet kari mlaku 10 langkah tulisannya gede toilet. Kari mlaku kok dadak nguyuh ning kene. Barang tak sentak, aku weruh semata-mata jan. Ora cewok, mung diobat-abit nothok. Terus disentik diel, lebokne meneh sletingi. Ya Allah, berarti kelek salat ora cewok, Mbak Mumpuni. Berarti ki wong ora beres ya. Lagi mending duit tak paringake karo wong sing beres mawon. Akhir ra sida tak paringi. Bareng ora sida tak paringi, kula nerusaken perjalanan pengajian wonten Sigaluh, Banjarnegara, perbatasan karo Wonosobo. Kula mikir, kula rasa rasane ati setelah kejadian niku kaya ana sing ngrisiki kupinge kula. Ning rasa niku kaya ana sing matur, "Mumpuni, kowe kok sok suci temen kowe. Arep maringi duit sepira? Kadar arep sedekah kok dadak nilai wong cewok apa ora?" Kula ning rasa ati kuwi kula mikire ngoten, ya mbuh sapa sing ngrisiki, ning kok kula rasa ati kaya nyalahke marang kula dhewe. Kula nggih mboten wonten kewajiban maringi sedekah karo wong kuwi mau. Tapi kok kula rasa-rasane ati ana sing janggal. Sing akhire bareng bengi kula ngaos teng Sigaluh, mandap pengaosan, kula ketemu garis bawahe benang merahe. Benang merahe ternyata sepisan. Kenapa kuwi mbah-mbah kok pipise ning tempat wudune wong wedok? Karena sakniki baik masjid ataupun pom bensin, tempat kolah niku ora ditulis putra atau putri, tapi mung gambar tok, simbol. Jenenge mbah-mbah kados seusia kala wau, meriksani simbol lanang wedok kan ra iso bedake. Sepisan. Yang kedua, kenapa kok mawi teng tempat wudu wong wedok? Kenapa mboten mawi teng gene toilet? Ngapunten ingkang kathah. Pipis teng pom bensin niku berbayar Rp2.000. Lagi nggo mangan be longko, tuku nginum be duwite pas-pasan, kok malah nguyuh bayar 2.000. Mestine kan ora duit, akhirnya kepingin pipis nang tempat wudune wong lanang. Tapi akhirnya karena mboten saged meriksani cetok ning gone tempat wudu wong wedok. Yang ketiga, kenapa ora cewok? Jane arep cewok jane. Mung gugupen disentak nang asistene kula. Jane asistene kula ya rada salah niki. Mawi disentak, akhirnya mung diobat-abit notok, selentik diel, lebokne manis seletingi. Ya asisten kula jane rada salah mawi disentak. Sing akhire kula mikir, ya ketemu guys iki garis bawah. Akhirnya kula ngerasa bersalah tenanan. Wangsul pengajian saking Sigaluh Wonosobo, kula diantar teng Temanggung, teng nggen mara sepuh. Soale pagine kula ngaos teng Magelang wekdal niku. Lah asisten supire kula mulih teng Cilacap, wong daleme teng Cilacap. Akhirnya kula mapan turu, biasanya langsung bek tilem. Nek ketemu bojo turu dadi nyaman, ora gelasan. Lah kowe turu kali suami, ning kula mboten merem-merem. Gelasan, gelasan ki obah terus ora turu-turu iki, cara mriki napa to? Gelisah, gelisah mau, nek cara Cilacap gelasan. Lah akhire bojone kula takon, "Ayang Embeb." Lho, karep-karepe nyong bojo-bojone nyong kok. "Ayang Embeb, sampean ki awit tau tak titeni kok ora iso turu ki keng napa to?" Akhire kula critakaken napa wonten kali bojone kula. Bareng kula critakaken, sing akhire bojone kula ngucap ngeten, "Kuwi tukang ceramah ya ditegur karo Gusti Allah. Aja mung ceramah mangap-mangap lambene. Sampeyan ditegur, Dek, karo Gusti Allah." Lah terus piye ya, Mas? Kula kok salah tenan. Kaleres kan bojone kula niku alumni Tegal Rejo. Nek kliwonan mesti mangkat. Lebar ngaji kliwonan kali akhinal kiram Romo Kiai Toha Abrori saking Bojonegoro wekdal niku, akhirnya disampaikan teng kula, "Dek, mumpung lagi ana masalah ki, ayo saiki ngaji ben rada kemutan." 2.30 subuh dadak buka kitab. Kuwi bedane bojone nyong karo garwane sampean. Nyong ora bisa turu, bojone langsung bukakno kitab, nek jenengan ra iso sare, jenengan karo bojone dibukakno jendela. Kok kathok. Udah aku sih ngomong. Udah aku ki ibu-ibu nang ngarep ki. Pokoknya kadrok. Bukakno jendela, pengen menghirup udara segar, terus tidurnya jadi nyenyak. Bukakno kadrok. Lah sing dibuka wekdal niku karena nembe ngaji saking Tegalrejo, dibukalah kitab Nasoihul Ibad. Dek, kula wingi ngaji karo Pak Ki Toha Abrori. Dados Tegalrejo nimbali Pak Ki Toha Abrori dingendikaaken nanggone kitab Nasoihul Ibad, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ngendikaaken bilih innallaha katama sitatan fi sitatin. Gusti Allah menyembunyikan enam perkara di dalam enam perkara. Salah satunya adalah katama auliya'ahu bainan nas. Gusti Allah menyembunyikan wali-wali Gusti Allah di antara menungso-menungso. Di antara kita niki, Bu, wonten jelamprang mungkin bisa jadi onten waline Gusti Allah. Amin diamini. Dadak diperintah. Ulangi maneh. Mungkin bisa jadi satu desa Pirian mriki onten waline Gusti Allah. Amin diamini. Terlambat. Hal ini malih mungkin bisa jadi sekecamatan Secang waline Gusti Allah kabeh bisa jadi. Nah ngono dadak diperintah barang. Tapi tidak menutup kemungkinan satu kecamatan, satu desa belas ora nono waline ya bisa jadi, naudzubillahi min. Lah pertanyaannya, sinten niku waline Gusti Allah? Niku ora bahas wali santri, wali nikah, wali murid ya ora. Sing dibahas waline Gusti. Tenggene kitab Hilyatul Aulia, Kanjeng Nabi ditangleti kali sahabat, "Ya Rasulullah, sinten niku wali-waline Gusti Allah?" Kanjeng Nabi mangsuli, ciri-ciri waline Gusti Allah ya kuwi wong ketika dilihat praupane, yang melihat jadi langsung inget karo Gusti Allah. Kula ulang, kula ulang, kula ulang. Jenengan nek meriksani tiang sanes, ya keluarga ya sinten kemawon, neng omah utawi teng perjalanan, meriksani tiang kok bareng dipirsani praupane, kok njur jenengan lebar meriksani dadi kemutan karo Gusti Allah, berarti wong kuwi mau waline Gusti Allah. Contoh teng pengajian iki, jenengan meriksani tiang kok tek kelihatan wajahe dan jenengan kok njur kemutan karo Gusti Allah. Nah, kuwi waline Gusti Allah nih. Tapi nek jenengan meriksani tiang kok dipirsani wajahe terus tek jenengan dadi kemutan duit, blantik niku. Aja nyepelekke siji-sijine wong. Bisa jadi wong kuwi mau waline Gusti Allah. Mula nek jenengan meriksani tiang kok tiang menika ngelingaken karo Gusti Allah, maka langsung cucup astone, jaluki donga sing apik. Aja jaluki nomor togel. Mula jeng Nabi dawuh innallaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Gusti Allah tidak melihat hartamu. Gusti Allah tidak melihat jabatanmu. Allah tidak melihat pangkat. Allah tidak melihat mewah mobil. Allah tidak melihat ganteng. Yang Allah lihat adalah hati dan amalan perbuatan. Kok wong kene seneng makmuk-makmuk. Jebule sing dipirsani hati nurani lan amal ibadahe. Mula kenging napa kula panjenengan sedaya nek kepingin duwe sumbere bahagia nggih niku duweni darun wasiun, duwe ati sing lapang tur ati sing suci niku sumber bahagia. Kados Ibu Bupati ngendikaaken lek midhangetan ngaos supados kanthi seksama, mula ben ora dadi wong tulen metu terus kelalen, mlebu nengen metu kiwa. Dados dibaleni wau, sumber bahagia pertama markabun haniyun, duwe kendaraan sing canggih tur banter, ya kuwi duwe tangga kanca sing bisa kanggo tempat cerita. Yang kedua darun wasiun, duwe omah gedhe tur apik, nggih niku duwe ati sing jembar lan ati sing apik niku sumber bahagia. Yang ketiga sumber bahagia, anu niki ngajine sampai jam 2 sore kan? Ya mung takon dok nyong. Yang ketiga, sumber bahagia niku nek duweni zaujatun solihah. Saya ulang, sumber bahagia yang nomor tiga nek kagungan zaujatun solihah, duwe istri sing solihah. Berarti niki khusus kagem bapak-bapak. Kalau panjenengan, Pak, duweni kagungan istri wis ayu, pinter masak, iso ngurus rumah, taat karo suami, iso ndidik anak, rajin salat, pinter ngaji, tulung duwe istri model ngoten nek durung mati aja dikubur dhisik. Angel golek-golekane kuwi, Bu. Saniki kan rata-rata wanita pakainya standar TikTok. Nyuci piring sithik, ngumbah sempake wong lanang, "Wegah aku dudu babu," ngono. Pakainya standar TikTok. Masak sithik, ngurus rumah, yo rono golek pembantu bae, wong aku dadi istri dudu dadi pembantu. Padahal Kanjeng Nabi ngendikaaken dhateng Sayyidina Umar, "Eh Umar, sampean pingin ngerti sapa ki wong wedok salehah?" "Nggih ya Rasulullah." "Sinten menika tiyang estri salehah?" Wong wedok salehah kuwi duwe ciri-ciri pertama, ketika istri dipandang oleh suami, wajah istri nyenengi karo suami. Wajah nyenengi ku ora kudu cantik. Sebab hari ini cantik tidak hanya dari sananya, tapi karena dari dananya. Maka kalau rumput tetangga hijau, rumput sendiri dong dirawat. Kalau istri tetangga cantik, istri sendiri dong dimodalin. Eh, tepuk tangan disik ora apa-apa. Soale ngapunten, nek kepingin duwe istri salehah, ya suamine dhisik sing dibentuk dadi wong lanang sing soleh. Kepingin duwe wong wedok solehah, suamine salat babar plotas. Pengajian rodoyan, dina-dina nyekele HP judi slot wae. Neng omah dina-dina dolane ning pos kamling wae. Isine nyekele kertu remi karo ceki. Delok-delok teplek kasut. Teplek bedor. Teplek kenci. Apal. Kiai dilawan. Lho, kepingin duwe istri solehah. Suamine dina-dina isine judi slot, ora gelem kerja, males-malesan. Kok ana wong lanang jawab ngeten iki jaman saniki, "Lah Mumpuni, aku ora kepengin duwe istri solehah. Sing penting duwe istri ki jaman saiki putih, menengan, pinter masak." Ya rono mbojok karo magicom. Putih, menengan, pinter masak. Meneng-meneng mateng malah. Kepingin duwe istri soleha, duwe ciri-ciri wanita yang dipandang wajahnya oleh suami nyenengi, wong lanang iso nyenengaken wong wedok dhisik, betul, Bu? Soale tenggene kitab Jami'us Shaghir, Nabi dawuh, niki hadis sahih. Ghuslul ina wa taharul fana yurisani ghina. Sebab musabab wong rumah tangganan cepet sugih ghuslul ina. Ngasahi gerabah. Anu nyuci piring cara mriki napa, Bu? What? Asah-asah. Oke. Okay. Ghuslul ina, asah-asah. Oh, ana sing nyebut korah-korah. Korah-korah. Wa taharul fana, nyapu serambi rumah niku yurisani ghina, menyebabkan cepat sugih. Tenang, tenang, tenang. Ini bukan diskriminasi ngerendahna derajat ibu rumah tangga, bukan. Justru dari hadis niki Jeng Nabi ngangkat harkat martabat ibu rumah tangga. Soale ngapunten, rata-rata teng Indonesia, khususnya teng Pulau Jawa, dari urusan dapur, sumur sampai sampean lho sing matur kasur. Oh, dikira aku sing ngomongnya vulgar. Wis kesepakatan, dapur, sumur sampai kasur niku dina-dina gaweane wong wedok tok. Krok ora bae. Baleni isuk nganti isuk dina-dina pegawean tok. Kawit turu nganti turu meneh lagi turu beti lutik-lutik. Dina-dina isine gawean. Aja gugupan tekan ngisor durung tak tok tak tok. Dina-dina isine pegawean wong wedok tok, mula ghuslul ina wa taharul fana yurisani ghina, sebab musabab wong rumah tangganan cepet sugih asah-asah alias korah-korah karo nyapu serambi rumah. Sedangkan orang berumah tangga kan sing kepingin sugih ramung istri tok. Suami kepingin sugih, anak pingin sugih, seluruh anggota keluarga kepingin sugih. Karena resep sugih kuwi asah-asah karo nyapu serambi rumah, berarti sing asah-asah aja wong wadon tok. Sing nyuci baju aja wong wadon tok. Sing memeni gombalan aja wong wadon. Sing ngurus rumah aja wong wadon. Wong lanang dong. Kita tahu kok ibu rumah tangga, suami niku sudah capek dino-dino ngurus maisha, kerja, golek nafkah. Apa malah suami-suami di daerah Pirian kan tiap hari di kantor. Kantor Kuala Lumpur. Kita wong wedok ngertos, suami sudah capek, saya dino-dino neng sawah, tekan ngomah kok nggak bisa melu ngrewangi pegawean omah. Kami seorang istri pengertian kok wong-wong lanang saya. Tapi kalau nggak bisa megang bantu pekerjaan rumah, minimal wong lanang gawe seneng atine wong wedok, nggih Bu nggih. Sekali-kali disenengke, diajak nyang mall kek kanartos apa alun-alun. Ora usah digawa nyang mall lah, wong digawa Alfamart apa Koperasi Merah Putih ya seneng. Saniki kita kapik-kapik terus kok programnya pemerintah. Jenenge wong wedok, bapake kondur saking dolan, saking tindakan, kok kondur bapake nggawakne bakso sebungkus kanggo sing estri rasane seneng banget nggih Bu nggih. Kan dina-dina ning dapur mambune kompor, wong wedok disenengaken, wong lanang ora iso nyekel gaweane wong wedok ora apa-apa. Ora apa-apa, ora apa-apa. Sing penting wong lanang nyenengke atine wong wedok, ben wajahe dipandang nyenengi wong wedok, diajak nyang salon. Dudu salon sound system. Salon horeg jenenge. Salon kecantikan, wong wedok sekali-kali me time, ngurus ngrumat awak, dikon spa, pedicure, manicure, smoothing, rebonding, balancing, sepuring. Loh, kok kaya mobil? Heeh. Lagi mobil wae setahun ra diservis, rodane mengsol. Wong wedok babaran ping 7 apa ora mengsol? Mengsol. Kok mengsol apane, rasa ditakok-takokno. Tapi kok ya ndelok wong lanang daerah Pirian mriki kok ya ireng-ireng klewus ora mungkin ya Bu ya. Ngajak ibune nyang salon. Sing mungkin-mungkin mawon sing masuk akal, nyenengke wong wedok, ben wong wedok dipandang wajah oleh suami nyenengi, disenengke karo wong lanang dengan cara sekali-kalilah diajak ke toko emas. Diajak kemana Bu? Sekali lagi kemana Ibu? Wong lanang-lanang batin walah. Kelapanan Senin Pahing salah ngundang kiai. Maaf ya, saya bukan dari background partai politik apapun. Saya tapi dari partai perwadonan. Maaf ya, jenenge wong wedok hari ini ditukokke perhiasan, wis ora nggo pamer. Paling dari 100% wong wedok nganggo perhiasan kok pamer, paling 15% ibu-ibu sing pamer. Sing 85% wong duwe perhiasan adalah kangge tabungan darurat. Betul Bu? Istri kok ngertos suamine ngomah jagong mlompong bingung nglamun. Sing wedok nyang kamar langsung mundut simpenane ke Pak, gelange aku didol dhisik rono Pak, ora apa-apa. Didol dhisik ora apa-apa rono. Sing penting ke bocah sekolah karo mondok ana sangune. Syukur ki lewiyane Pak nggo nambahi modal ora apa-apa rono, digawa dhisik. Ora ngerti bapak ibune kula iki ora apa-apa ki. Gelange aku didol. Kuwi nembe gelange. Cincin semata wayangnya. Cincin kawin, ali-ali nikah iso kontal dhisik nang pegadaian nggo nutup Modal usaha suami ben suami tetap gagah ning ngarepe mertua. Betul. Tepuk tangan buat wanita seluruh Indonesia. Mumpuni nikah nembe 2 tahun, cincinnya masih aman. Karena nembe 2 tahun masih junior. Tanya kepada senior, "Bu, tolong astone diangkat." Eh, ya Allah, ora nono babar blas. Nanti tangan kok kapal tok isine ngono ki, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mergo ora mung urusan dapur, wong wedok kok suami lagi ra nang omah wedhuse muni, mohon gelem tetep ngarit nggih, Bu, nggih. Wong wadon tetep ngarit, ramban nyekel arit, nyekel karung, nyekel bagor, betul, Bu? Diangkat malih, diangkat. Ya Allah, keriting, ya Allah. Belas ora nono isine, selamat lama ta belas ora nono. Ki wong wedok isine penuh dengan pengorbanan karena suksesnya suami pasti ada tirakat usahane wong wedok. Betul, Bu? Eh, tepuk tangan meneh rapopo. Sing keprok utange lunas kabeh. Sing ngemani banter ketara utange akeh. Mula wong wedok digawe seneng mesti wajahnya nyenengi walaupun gak cantik-cantik amat. Tapi karena sudah diratukan oleh sang suami, sekali-kali wong wedok dibonceng ke sepeda motor, diajak nyang toko mas, delok tok ora apa-apa. Eh. Ekonomine wong kan beda-beda. Kaya si Pak Bupati Grengseng delok langsung tuku. Lah, wong lanang bojone kula jenengan ya masing-masing, nun sewu. Kok kon delok tok ora apa-apa, ngucap karo karyawan toko, "Bu, anu, Mbak, niki kula ngincer dhisik, aja didol ya, Mbak, ya. Sithik meneh, kula lagi ngumpul-ngumpul ke arta nggo nyenengke suami, eh, suami, istri." Bareng wis duwite kekumpul, ibuke bonceng ke sepeda motor gawa nyang toko mas, tekan rono bapake langsung ngucap, "Ayang embeb." Eh, tapi nek pengantin lawas, pengantin bodol, bodolan pengantin, ki ora yang embeb. Ada panggilan yang lebih romantis, biyunge bocah. Ah! Kuwi romantis e ngungkuli ayang embeb. Biyunge bocah. Atine langsung pating kerembut rasane. Biyunge bocah, rono milih-milih arep anting-anting apa suweng. Gelange-gelange sing keroncong apa keroncongan ya ora apa-apa rono. Gulune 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 dikalungi raketan selamat-lamat, ali-aline aline milih-milih milih. Sing sekeyong-keyong ben pating prentol ya ora apa-apa, Bu. Wong wedok didukokke segram 2 gram rasane seneng banget nggih, Bu, nggih. Mesti akan simbiosis mutualisme menguntungkan karena wis disenengke, tekan ngomah saka bali tuku emas, tekan ngomah kowe wong wedok langsung udar-udar. Udar-udar sandal. Aja salah paham, ngaji kok pikiran rono-rono. Ternyata ciri-ciri wong wedok soleha ya kuwi dipandang wajahnya oleh suami nyenengi karena wis disenengke rumiyin kali sang suami. Yang kedua, diperintah oleh suami bab taat niku manut karo suami, ora bantah. Yang ketiga, ciri-ciri wong wedok soleha ketika keluar rumah iso jaga harga diri marwah suami dan ketika ditilar oleh suami golek kerja teng dalem piyambakan iso njaga bandane wong lanang. Kuwi ciri-ciri wong wedok solehah, sumber bahagia yang luar biasa. Jam 11.45. Ya Allah. Apa? Eh, 2 jam. Oh ya wis, sing nomor papat sumber bahagia ya kuwi duweni misbahun muniron. Saya ulang, sumber bahagia si nomor papat misbahun muniron. Duwe lampu sing padang tur awet. Kok Philip? Ki iklan produk nek ngene iki carane. Ora Philip, lampu padang tur awet ya kuwi amal soleh sing bakal ngancani kula panjenengan donya ngantos dumugi akhirat. Teng alam kubur najan peteng tapi duwe amal soleh, seneng sedekah, apian karo tangga, karo keluarga, tanggung jawab, omong sak omong sae niku amal soleh akan jadi penerang kula panjenengan sedaya ngalam kubur dumugi akhirat. Amin Allahumma. Niki karena kula tesih pindah lokasi munggah gasik jam 10 ki wis jam 11.37. Ya Allah, ngajine 2 jam ora kerasa. Piye arep krasa wong karo merem kok krasa? Ngapunten kurang nanggap dhewe. Soalnya tesi pindah lokasi mali bagi-bagi wekdal ingkang kaping sepisan. Mbah Yai, Pak Yai, matur nuwun sangat Mbah Yai. Sampun kersa rawuh amberkahi pengaosan dinten menika. Ibu Bupati, terima kasih matur nuwun sesarengan Ibu kersa nderek hadir wonten menika majelis Forkompincam Kecamatan Secang. Pak Kades, matur nuwun Pak Kades telah mendukung kegiatan kami. Mudah-mudahan andadosaken manfaat barokah. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat jamaah Senen Pahing, matur nuwun sangat. Loso ampun kondur, ampun jengar rumiyin, samangke doa badhe dipun imami kalian akhinal kiram Bapak Kiai Haji Mansur. Oh, akhinal kiram Bapak Kiai Mas'ud supados pinarak wonten panggung menika Mbah Yai kagem derek amberkahi doa sumangga. Saking kawula mudah-mudahan kanthi pengajian hari ini jamaah majelis pengajian malam Senin Pahing dipun paringi sehat walafiat, dipun paringi istiqomah, andadosaken manfaat ugi barokah. Sakbibare doa mugi-mugi panjenengan kondur kanthi wilujeng widodo lir kali saking sambi kala menapa saged pinanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Doa dipun imami akhinal kiram Bapak Kiai Mas'ud kagem nderek amberkahi doa. Sumangga pinarak wonten palungguh. Mboten nginggil mawon Kiai, monggo-monggo. Saestu monggo-monggo.